ingkang pinarak lenggah wonten ing sisih wetan marak sawanipun Diajeng Sumyati wingking siki wewengkon Tangen Sragen Asri Jawi Tengah. Artis penyanyi yang sampun kondang kawentar dan punya kelebihan bibir agak monyong sedikit tapi cantik. Dumawah ingkang angka kalih marak sawanipun Ika Kusuma Dewi ingkang kepareng wingking segi wewengkon Gendingan Widodaren Ngawi Jawa Timurnya Indonesia. Anggun cantik alami beda karo sing ngetan. Rasa guyang-guyu ya punya kelebihan. Dumawah ingkang angka 3 marak sawanipun Anggun wingking segi wewengkon Pandhian Karanganyar Ngawi Jawa Timurnya Indonesia katur kunjuk yang bermulga para tamu sedanipun. Maliki kula sekadang kayaknya kepareng manam Bromo, mugipun sinenggung kadang kinasih. Nirmala Sound System, mugipun lestantunaken sesarengan keluarga geng. Kinandi Pangestu Production Video Shooting. Resik gambare tur ya murah regane. Wasono ngawlujengan hati kau sami ngaturaken kau iman pun kali saged ingkang sampun kestu menggalih tuhu hanu undanganipun Bapak Jamal bila saking menika sugeng pinara sugeng lelenggan sugeng kelas panglipur Sri Manunggal Campur Sariya Indonesia dun nuwun matur sembah nuwun. Tiga surati manggut jumeneng Yayi Sumyati Ika Dianggun Dek Majapurana dong.
matur sembah nuwun sanget ganti kebayang rasuka so syukur. Arep macak galak aku. Nah. Langsung ngadeg sing akon tengok sapa? Langsung jumeneng kok. Ayo. Elok. Salut ya nduk ya. Nggih. Jebul campur sarine ronggo iki yo kepenak. Penak. Bose rupane dilono. Karo batur-batur iki iso beda dhewe. Glowing ngono kok, Pak. Kowe nek mapan kok aja sandhik gong gayur utawa ning andik kontrol ya nggot ya. Dhewe yo. Glo. Malah kaya baterai. Oh, cap singo. Wong piyanten baguse kaya ngono kok baterai iki lho, Mas. Kira pas liyane. Kasentolop ya. Ning cappuccino kebrangas ngono kok piye ya. Iya. Ning ya ora dadi apa kabeh mono ki kari nglakoni. Tur nek masalah Pak Surya niku nomor keri. Wong sing penting atine kan sae. Beda karo atimu. Atiku ngapa? Atimu kan atiku. Oje. Alah Pak D kuwi jan iki nyambut gawe iki yo nggone dulur dhewe. Lah kok ngetos masak Pak? Lah Pak Jamal ki cek mambu-mambu dulur. Oh, nggih. Dulur Mbah Adam nggih. Iya no kabeh. Ayo uluk salam diaturke ya, Nduk. Ngaturaken sing siang dumateng para sedaya wilujeng pepanggihan. Sri Manunggal campur sarinya Indonesia. Mas Ronggot Suseno punya. Sini gue nanti pangestu di Nirwana Audio Sound System. Aduh yo noneh. Aduh yo Pepeng neh. Aduh yo Suryan neh. Nggih Mas Jojon. Aduh yo kowe neh. Sok wedok sok lanang lho iki. Jojon ki gekek ngomong. Hasil. Yo diawiti ya, Nduk. Nggih, monggo. Sing kira-kira jenengan isa. Yo. Yo kanggo buwo ngono lho kok. Nggih jenengan ndang bawa sing kira-kira iso. Lah nek aku ngono apa-apa iso, Dik. Nem le tintingan ngono lho. Ditintingi dong, klontong. Nemo loro ji. Minggur ring angkara. Mereka tarata agar tinding ilmu tumrap ning tanah Jawa agama agembe sore mendong katon leli mangan kok yo barengi atiku rasa gelo
aku ilang gusto. Kebacut tak terus nani nenya tane seliramu ora bisa tahan tapi janjo karo diuber banyu nembang kaya neng tengah lautan ya Nduk ya. Awake dhewe kok bajak laut ya. Aku bajake kowe laute. Ya rada-rana. Monggo digerakan untuk begini. Aduh nyata mah.
gak apik asine. Apik lambeku timbang lambene kene. Lambemu mambu obat gendar kok ya. Tapi kan orang tak kandhani. Iki mau jare tak kon mandek ning omah ya melu rene besane aku kalah seksi karo lambene ngono lho. Iya kan aku ora ngene. Wah, teme sisan kowe kok. Sak-sakmu. Aku lah awake dhewe lho paket komplit nang rene aku ya nek kono piye to sing gak mudeng. Lho iki aku ning ndi melu kok ya. Balane ta. Ora ngono kowe iki nek ya gelem ndek bola pekok kaya ngono. Sing pekok ki ora kene lho. Niki Dik rumangsaki. Nggih. Ayo gulung-gulung ya. Iki matoke jenengan prosotan rono ngono. Kok bar kok kene gulung ta? Nyemplung mak bleng. Kene kali kono. Gelem kowe. Kowe tak bleki kon dhuwur. Anggur po loro. Lah aku duwe plampung. Iya. Sing gak duwe kan kono ya Yu. Nggih, pun ngatos-ngatos pokoke. Gawamu kan tutuk dadi malah kelelep. Mosok ki ngandhek bengi blas gak enak awan iki. Ki diaturke lho salam kunjuk para tamu lho. Saderengipun dalem nganturaken kunjuk dumateng Bapak Saha Ibu, wilujeng siang sugeng pepanggihan malih kalian kula sak rencang campur sari Sri Manunggal. Wau dalu mboten mriki teng pundi Mas? Sibuk Nduk, kuwi kaya garapan rong rampung. Diaturi. Ngurusi Elizabeth iki tebyang pokoke. Wah, jan ngantek ngono. Wah, ngantek bedenggung. Ning lak ya bahagia. Iki lagu tembange apa sing pengin diaturke nderek kayu. Niki kersane jembo kalih swasana ya Mas. Kula nyuwun langit mendung kula. Langit mendung putra. Mendung ding ya. Oh langit tok. Ya ora apa-apa. Heeh. Iki ra. Sikilku brukut tok. Nek kesetrum lambemu ngono ya gak apa-apa sing penting. Ora apa-apa. Setrum ae kok. Ya aneh. Ya Le, langit mendung Le. Ayo to jok litah klitih to, ayo to. Udut ae. Yo. Lebeten sing bakon lho. Mbak Ti, boyo bareng karo Mbak Tun nembangse apa piye ngono. Iya. Nggih menika Ibu Yati kang kagungan tanggalipun kalih wulan 6, Mbak Yusriatun tanggalipun selangkung wulanipun 7. Kasun derek berkahi Pak Satino kalian
Pak Jakimin. Kadang pisan. Anu Mbak Dika Mbak Tony iki nyanyi kok Mas. Nyanyi senengane nduk-ndukan, nduk-ndukan. Ih, mangga. Isi koyo umpama ora kaya ngene iki ngono ya. Iya, Mas. Mesti jenengan wis gulung-gulung ya. Wis, iya. entek iki pokoke ndangkrok ya gulung. Diaturi kok. Ya mlumah. Ya. Terang ya ben iki ngomong-ngomong terang ket mau. Rasa. Pas. Percaya wong iki trahya kembar. Dadi nabuhmu ku ya iso kompak tenanan. Sing ning aku ya gumono kembar kok ora padha ya rupa ya nduk ya. Matur nuwun. Nggih mapunten Gun. Lah kok malah nisir-nisir ngono to, Nduk? Lah aku nak kentir iki ketut kentir awakku cilik. Oh wis tak taleni gulumu ngono kok ya. Ora anak kentir ta rene wae. Gampang wong cilik nek kentir wae ya akeh sing nulungi. Piye Pak, aku wis tambah ginu apa tambah Orang jedhe janget pokoke. Iya to, Pak. Ora wis rene daging wis rokok daging. Dek ben aku rada karo seminggu sing kepungkur. Balung tok ning kropiak iki wis mlakumu wis rada telemek-telemek wis kepenak. Terima kasih ya, Pak. Lah rada rene. Wah ning kono jeblok iki lho, Pak. Wah, kowe iki terangin seripit ngono ning guling kok diomongi ngeyel lho. Iya aku rene. Tak ngecis, Mas. Ngecis piye to? Lakune sama sus. Ki ngaturke panglipur apa nderek karo sliramu? Tembang kangen. Aku kangen karo Pake. Ya terus aku sing gawe kowe. Ya tembang kangen ya. Nggih. Uru mengki mangan apa ora to kuwi ning omah. Mangan aku takone Mbak Ika lho karo Mbak Su, mangan akeh dhewe aku. Oh mangan kembang malah. Sewangi iki udah Grasang piye to grasang. Imbuh ki nek Kat mau godani aku lho, Pak. Seneni, Pak. Grasang aku tak senenane dhewe gampang. Yo, tembange kangen ya. Rada maju rene aja neser-neser mundur. Balung tok. Padune. Ya Mas, tembang kangen Mas. Beda nek karo Mbak Imu iki. Yo beda.
monggo rawuhipun. Abote ya mongen to, Nduk, mongen sing sabar. Mengke ampun ayu ya. Walah. Monggo. Ampun ngegel nggih, Pak. Nggih. Lah nggih to. Wong niki lho mun jinak mboten demok, mboten nyokot kok ya. Gur nek sing pinggir kuwi dilep. Ae. Iya. Monggo. Kaya ngene lelakonku. nembange Pak Mane angger kareng lirik ngono mesti pas. Nggih, mengke nek kira rada merucut nggih mang lirik kula ngenten nggih, Pak. Nggih, monggo. Masuk. Iya, masuk. Malahan. Kaya ngene. Pas. Yo.
Matur nuwun Mas Liwi. Nggih, Pak Man dos mboten mriki Pak Man. Jajane nanti Nyai iki gak tau enek. Lah teng pundi to, Pak? Iya to. Ora tau petuk iki nanti. Pak, aku entek biru. Iya ora apa-apa. Sesuk nggo nyusu ya, Nduk ya. Aku tuku es krim. Aku tuku es krim. Enggak. Janjane kowe nang ngendi? Oi. Gelagatmu saya nyerigani. Yo ngono. Atiku sujana kejar karo wanita liya. Oi, sini manunggal. Yuk. Pas. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangun. Nganti sisir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Lalu. Anyune sing jor. Nah, Ora, Pak. Malam minggu sing tak tunggu. Mang tutup. J. Janjane kowe nang ngendi? Z. Gelagatmu Hey. saya nyeri
Dos pundi Pak Sukino? Kesarangan Sri Manunggal. Iya, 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 iya.
Mesakne yo tru wong tuwek wis ngene ra kok musiki. Wis kadung deglek ngono lho. Tak rewangi pati. Tarine sae. Lo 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 yo ake awas persiapan waslo aoi daging toh, Pak? Dagingnya gede toh, Pak? Ki mbok kei apa yu? Lah ning omah kan gek enek lombok to, Pak. Mumpung enek lombok kita. Wong yo lagi telu lho sak sendok. Lombok larang. Piye? Makasih. Ojo sok ngono kuwi kowe. Aduh. Tambani, Pak. Tau nyambut gawe ya. Temadang. Enak. Luwe kok. Nyamah aku kan gak masak. Oh. Lombok terus. Nggih, matur nuwun.
Katur kunjung jadi pun Ika, ya, apa di akun? Nah, berdua, kapan? Harus berdua.
Bapak Ibu yang hadir. Aturaken. Sakjane gak dadi karo bojone ki lho. Siap. Yes. Zay. Ho ha. Baik Citra loro. Ora mundur dek teko atimu. Masih sandaya tak moros itu kaya tepung kanthi nang dhuwur wedok yen Gusti ngestuni wong tuwa bisa apa Up. Bau nasi Sri Manunggalnya Indonesia. Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae terus diboten sare. Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae terus diboten sare. Terima kasih satu persembahan. Ya spesial kami ibu-ibu. Sini jayengan lho. Tembangipun katur Bu, ingkang kepara ngrasakaken Bubo Kasmara. Yang lewat aku kelingan bubuk kae yen tak go lereng ing cagak kepak tulisan warna abang tondo isih tekan. Nanti esok ora bakal lali bubuk gawe kebak cita wayang wengi nanti bakal cita. Nek disuting cedak Masan saya bagus Pakmu. Raumum. Tangan mampu telek. Kok telek to wong sambel kono mau. Wah, malah sambel. Ya. Was ya. Ning ati ora karo saya marak ati.
Bubuk kain bapak itu wayang wengi nganti padang niko. Aturaken aku mimpanun kali sangat katur kunjung yanipun Bapak Jamal Putra Klongso. Moga terus datang kumaruga dengan sepelikur apabila wit purwo madya usara kirang anu cukrono ya tumpang sami sakalipun. Iku pemagen malih wonten ing sana sedang kanthi tumpasen abdur. Bila taufik wal hidayah wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.